Tawonuteng Ranguteng Sengkarso
Rono Golong Amarto gemati sangkil klub-klub Banjaran Sinasa bantu yuk benawi kerami umpak samudro gerah langut kang tanpa pagun pegating panjang kapanto uruting cokrowolo wane-wane jangkrik wisik sawane kirepik julang coro nepung gua sinu kinario susun silawet yang sarang dulu pohon rugi pasir angker sasono jembar kebekani pasir gumelari garis pinggir tanam tuhan terbuyuk ruyu-ruyu karang kitri ruwi-ruwi roning lopo Pratodo kuwi subur pasti ten mawul satenati lan dur kangkar temangkar kamulyan dadi gunung-gunung Banjaran ngrangsang langit lenggak-lenggok lampahing tuwi mujur saking sendang-sendang wening dertane ile pira-pira prayane dinami waduk glentung bentuk kinaryo hangleni sawah nang pategrane loro kismo Bokal bangulan ketangan kebasan tangkoro kebisan cengkak kang selo Satyo kiran duran tangkul kang kurang kapitan diung badari siak dari basa binam Yaya haruk misari kang binangku pertiwi Pategalan duduk kula wijen dengan ngerbi kegodongani Ambil woy nganti uyo manglu-manglu kowi pitani Polo kependem, polo kesimpar, polo kebantu Satu dan kunci kunci nabi pukulan kang mawek kesara saling diri. Ingon nyonor joko yang pitri dan sang sangar boko lampu jangan gelarin pangunan. Lampu mati serap suryo sanyo mulai merangkat dagi diwi diwi. Tata nomor jalan ikan dagang bukit anjing palang. Lampu tepi sangkil tinta tul jono cuci. Sambil sayang saya kokati. Akarnya luhuri nuso, bongso, kuih negari, ngamarto, Wono gumimbangin gunung hanggung rinak somre lestari runtuh murun terah temerah Satya dan turun guru ganing lingkungan Langkung-langkung lampu toh dinaliti Jamur-jamur sambet isi sanggeman Sepen saking tindak sangso sinang soyo Tebi wodo winodo Anaknya mung samat sinamatan doyo dinayat Sami jiwi jiwi mapan jati ni jibar Ingi pri jitemah wujud manung garing cipto Rosokar swabah bareng aryo Ingin berasa ke negari ngamar tunali kosong lagi ngancik tanang jaman kencono panjang kunjung pasir pahu kiruang jinawi gemah ripah karto toto telah harjo dasar negara kecil beri pandang jaga tidur kukus itu tato kuncarani toto kasus yang monco projo lah sing toto mau ingat terbesar mengat dili projo ngamar to perang rocak noto selamaning samoto dosa raning sepuluh nomobus pestani Jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma. Ya Prabu Puntadewa. Ya Prabu Yudhistira, ya Guna Kalikrama. Ya Sang Ajata Satru, ya Sodha Dwija Kangka. Tandha Bapak kuning bumi kanggo dicekaken kautaman. Risat juga lenggah, madane gambar, ora mantra-mantra sipating ubatara. Yayasan Hyang Bathara Darmange Jawantah. Bila yang bayang sanggani kaum soro habsari saking kasuargai bebang dukeng pasu balik merawat jubolo moro kawulo berhampir berabar yayak samudro datang monopi bila datang kantun sanggani moro kadang jangkep ngabiantur mersaning sang bukit oto ini ngagelah bergagah yayak prayut nengkewu merikut warnani kadang moto satru yang jodhi pati yang nunggul mawanang Raden Arya Werkudara, ya Sang Bratasena, ya Sang Wijayasena, ya Sang Bimasena, ya Sang Kusumayuda, ya Sang Kusumadilaga, ya Sang Gandhawastramaja. Sadaya kakang pitungsa kudhawa simbar jaja. Tata kasunungan kasekten linangkung bebasan tinatah menten jero menter. Tinumbak bengkung sinudha kutung. Mula dadal mokalam dados bebenteng ketanggulan ing kene kula jeng Amarta. Jumeneng ing Sang Werkudara jinajaran ing ngrayi. Satri madu para panah Pandhawa kekasih Raden Arjuna. Ya Raden Janaka, ya Kunti duwe bakso, ya Sang Mahabau, ya Sang Kalidi, ya Duda Kesa, ya Bambang Margana, ya Sang Suparto, ya Kumbang Ali-ali.
Satrio Bagus tanpa cacat gue yo cocok mengawak irpo pamulu jenar kaya kencana sinangling. Terto pun dak dadi sutaning lan jagat lan curing bawono. Rizal juga wis keparang mabuku, Susila sawo. Permahap angantosi sabaning kengloko nang dene Kamarta. Datangkan pun ora gling pandur satro sawu jajar kuwi bebera tahu. Raden Akula Sadewa, Raden Pinten Tangsen. Pijayan der blabar sanggane para nagara sampe gantung pasisiran jejel priya tapet-tepet pipit prasasat atopan dengkul datang basa labet kadang para sibu ing alun-alun hambita gendera rontek umbul-umbul kiter hanem danu kaya himondel mongso abu paling megar pun jamur barat ing mongso rendeng tumbak ing ngarep yo jati ngarep mongso ketiga para dinira kidem permanem tanorong balik ing warang alisik nadyan gegodongan kang ngubah samirana datar pampah kabar sumong swaraning pratunggungnya ngarangin miwah panglipin waranggono akari wasri seneng madali pasir akan negari Kamarta datar sakleng mangi kawiti arawi pun untuk agunging Durawati sanoto Prabu Sri Bathara Kresna riwanya minggah Datuloyo gogak piyuk rangkulan lan ngerayi nalin dari Kamarta sigro satu telenggah lawan ngerayi anyarangi bendi punya mangungkung kajeno bila sanota sama darah pangantikan dan juga mengerui jadi pangantiko sanota yang Kamarta Prabu Darma Kusuma yang kederi kababari melisan
Neng basa waka Ivan Yakum
muga ngayom wono marang Praja ing amarta sak isinipun lumangke Koko Prabu. Koko Prabu Ndarawati dereng sawetawis dangu rawuh jengan diku Kanjeng Koko Prabu. Rayi para nyamarta ngaturaken pasegan wono krami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesembahan kula Koko Prabu pangayoman kula. Koko Prabu Ndarawati. Kawono tata mriki Kyai. Sakarep bapa raos semanipun ing Wara Kandrawati, dugi kula tampi timbalanipun kagang kula Kyai Prabu Darma Kusuma. Asong pambanggenipun Kyai sampun kula tempiyan kriya bapa raos semanah. Nama marang kula ngaturaken pundi astawanipun ing Raka Kunjuk Kersa Paduka Kyai Prabu. Kagang kula ing amarta Kyai Prabu Darma Kusuma. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urmeketing werdaya. Saya standar dosakan cahyo nur cahyo daging raka juwana boten langkung kasih cakno anggen jengan di kolongga Koko Prabu Ndarawati kalau pun sepun boten kirang prayogi pisuan pun ini merokok Ndarawati dinten sak mangke meniko Kyai Prabu Darma Kusuma kadang kula ing amarta. Sembahku katur ngersani kersno kakakku adimu jadi pati ngatur ke sembah kelawan kersno kakakku yang Ndarawati warku doro iya jimas warku doro kersno kakakku yang merangkaling poro nayo kopunggo kodong ngatur ke sembah kelawan pan pun kakang tak tompok kaki lego legawan yang penggaling pun kakang luwe Kyai Prabu Darma Kusuma ngaturaken sembah kelawan pun kakang ya tak tampa kanthi lega-legane penggalipun kakang. Nanging aja ana ratimu Werku Dara. Yen to siadi ngaturaken sembah karo pun kakang ora bisa nampa sembah Kyai Werku Dara. Apa aku landang luput, apa aku landang kleru. Yen pancen aku landang luput tumrape Kresna kakang kudu sapa iki bakal tak sandang. Aku ora bakal suwara. Watur Kresna kakakku paring dawuh sebab apa dene ora napa lawan sembahe Werku Dara. Werku Dara? Iye. Lumayan jagat kulo ping langit iki wis padha prisa. Ora ana ingkang wajib nampa sembahe Si Adi kejaba amung Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrah iki taswantah tadyan dewa wae ora bakal kuwagan nampa sembahe Dimas Werku Dara. Lah kok kadingaren temen siro kadangku panenggak ngatur sembah lawan pun kakang Ndarawati mengko gek-gek sawise aku nopo sembahmu ana lakon ingkang tumanduk marang pun kakang mula tinimbangane mengko ana apa-apa ingkang ndak rasakake sembahmu ora tak tampa nanging nggih nepi menawa dadi kadang redha ing mesti paring pangestu lawan kadang taruna Werku Dara sembahmu ora tak tampa ning pangestuku tampan ana Werku Dara ora sudi ora sudi perkara apa wong tua ora gelem nopo sembahe bocah tangeh lamun pangestune wong tua daya nono karo uripe bocah mau klebu Kresna kakangku aku aturke sembah lahir batin teko ora nopo sembahe Werku Dara upama pangestune tak tampani ora ana dayani apa-apa kula sing gedhe pangapuramu kapura sudi nopo pangestumu jagat waisanku bener wayah tur jagat Werku Dara iya ya wis yen to pancen kaya mangkono najan rada tida-tida. Rada tida-tida penggalipun kakang sembahing Werku Dara tak tampa, tak tampa. Ning perkara lair batin aku ora ngerti lho. Ning sing wigati tak tampa. Mula pangestunipun kakang tampan ana Werku Dara. Wah nek ngono kapan-kapan tak jumpuni. Kok sik pangestu kapan-kapan dijumpuk kuwi? Pangestu ora bakal bosok, pangestu ora bakal mampu. Kowe nampani sembahe Werku Dara kanthi ora lair batin mula pangestu tak tampani yo apik ora yo ora apa-apa kadange pun kakang Yayi peranganing Pandhawa lima cacahe mau iku banget nambet ana penggalih pun kakang njaba mung sira ing Dimas Werku Dara yen to pun kakang kepanggen lan kadang-kadangku Pandhawa mongko tanpa ngajak gojekan lawan sira Yayi rasane isih gotang mula iki mau satemene ora lair batin oleh pun kakang ngandhakake kaya kang sira tampa Kyai Werku Dara
ya mung betake kaning pun kakang ingkang kan bangkit pinambeng Werkudara sembahmu tak tampa pangestu tampanana kagegem dadiake sipat ora liwat prayoga nunggul mulungga Kresna kakangku Werkudara kaya wis ora kono penak papanipun kakang ing negara Ngamarta nadyan ingkang rayi madu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung poko Prabu Arjuna tak tampa pangestunipun kakang tampanana kula pundi sipat paripih dayana ing kasantosan mugi kasih cok nanti jenanti kalau enggak iya iya janoko wis gak tompo kaya kurang-kurang kepenak pantangin pun kakak mergoro ngamarto lo ngatang sebab pabek ini lo kunjuk kok rabu kok rabu lo ngatang sebab pabek ini lo kunjuk iya iya kembar gak tompo kalau lewat kris ini pun kakak taman lo kembar iya lo pun digo jimat lo pun digo jimat hari ini gak yang oleh kasantosan kok rabu sasamuling-muling gaen teng langkung sekeca asu ing dados napas asep ing dados riwi koko rabu mugi keparung amba barno dateng ngerayi ngamarto dini rawu paduka ingkang sengkan-sengkan datang ko pepoyan upami alih putusan gandek sak kembaran agengipun utusan ayoko ing durawati bila dikerenggan sak mangke paduka badi keparung rawu konten proje ngamarto saestu kula diangrake kraka kencana kinarik Udawa kinarik amethuk paduka kanjeng koko Prabu Durwati kanjeng tandha beginipun kadang taruna tumrap ing kadang werda koko Prabu Durwati yai nuwun sewu menawi wonten pangandika paduka kados mekaten menika kala wau estunipun malah tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing kraka Durwati tuwuh tandha pitaken kados pundi koko Prabu ngemuti bilik soalnya pun ini kalau kan Durwati wonten projoi ngamarto menika mboten sanes kejawi namo anuruti dateng nawala ingkang sampun kula tampi wondene surasane nawala menika kala wau bilih perkenggan sak manti ing ngroko tinimbalan soan wonten projoi ngamarto kaselak anggen kula bidal saking negari Durwati daya daya prapting negari ngamarto wigatosipun enggal saged cumadong dawuh timbalani pun paduka yai Prabu Ngamarto ini mekaten yai gandeng sama ki ngoroko sampun kemarang suan wonten projo Ngamarto daya daya kula nedya nganggo ngaten jonggo ngelingaken karna nedya mastuti sabda utama paduka yai Prabu wonten migatos menapa dene paduka yai Prabu ngrapokaken mboyongi sowanipun ing ngoroko ing Durwati keparung amba barono dateng ing ngoroko ing sejati kula nedya nganggo ngaten jonggo ngelingaken karna Mastuti sabda utama paduka Yai Prabu Ngamarta, Yai Prabu Darma Kusuma. Hanjrah ingkang wis witurung. Kasiring. Samirana amri. Oh.
sewu-sewu kalepatanipun ingkang ngrayu tadah wadana apa Prabu ngantos kula supe dhateng lampahing kenejeng lampah kapan kepara saestu kula ingkang ngamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Kakawu Prabu sarana kula atur nawala wonten Kanjeng Durawati bilih mriku kan sak mangke kula suwun maduka marang rawuh wonten Kanjeng Amarta Kakawu Prabu jagat pesangku Bathara Yai masa mangke gandeng sampun puninga dhateng swanipun ing Raka Durawati taning Raka sampun kemarang sowan wonten ing Gatuh Kanjeng Durawa ngamarta dinten sak mangke mriku daya-daya kula nadya ngangwat jangga ngiringaken karna mastuti sabda utawa paduka Yai Prabu wonten mari damel menapa dene paduka mboyo iki dhateng sowanipun ing Raka Yai nggih Kakawu Prabu namung maduka Surya kepajaring manahipun ingkang rayi ngamarta Pandhawa menika mboten saged lumampah mboten saged ngumrembyahaken asta menawi mboten tinuntun dening paduka Kanjeng Kakawu Prabu Durawati inggih krama paduka minangka dados kusiring para Pandhawa imbahipun Pandhawa menika krita lan jaranipun krita lan jaran menika mangke mboten saged lumampah menawi mboten kinusiran dening paduka Kanjeng Kakawu Prabu Durawati kados lampahing kelampah dinten sak mangke Kakawu Prabu wonten pundi malih kula nedya sambat dhateng lampahipun para Pandhawa mliginipun rayi ngamarta kejawi namung paduka Kanjeng Kakawu Prabu ingkang tetela Surya pepajaring para Pandhawa hayi mugi keparang ambah barana sajakipun kok mengko wigatos teko mekaten ya sing mangandika paduka Yai Prabu ngamarta tumuntun kababarna kula nedya ngangloaken jangga ngelingaken karna inggih Kakawu Prabu mboten kadosa dinten sak mangke mriku manah kula goreh tumuli rungah kodeng sutaning manahipun ingkang rayi ngamarta bingung bingung ing atasipun kula mriku jejering nalindra teko manah kula gampil goreh namung babakan pasumenan Kakawu Prabu watawi sapa ari ingkang kepengker kula mriku nyumpena wancinipun ing wanci sukra kasih nalika semanten ingkang raya lampah sare narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak mboten kandika nyono-nyono nampi sasmitaning jawata medal margining pasumpenan tanpa sangkan paran nalika semanten ingkang rayi ngedeng nite baita lelayaran dumadaan tanpa ngertos sangkan paranipun ingkang rayi sumurup pusaka ngamarta tetiga cacahipun kendhang kapacondhang mboten mongkon dipun mangertosi wonten pundi papandunungipun pusaka menika kala wau sakendhangipun pusaka tumuli wonten pagebluk ingkang tumanduk wonten ing praja ngamarta kathah sesakit sanggaring para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kaprawaya malah sedaya tetanduran sami alu manggagangake mboten saged tuku lang rembaka wakuanipun akarius miris manahipun ingkang rayi ngamarta dumadakan tanpa kanyono-nyono rawuhipun Kyai Semar Badranaya ingkang persasat mangku Sanghyang Candra akarya padhang swasana negari ngamarta tumuli ingkang rayi ngamarta gragapan saking Nindra Kakawu Prabu sasmitaning jawating mekaten menika kala wau miturut paduka Kanjeng Kakawu Prabu mengku sasmita ingkang kados pundi Kakawu Prabu jagat pesangku Bathara Wayata jagat yalah ta mun sing yai menawi paduka Yai Prabu nyuwun pirsa babakan sumpena ing sampun dipun lampahi dening paduka Yai Prabu dhateng Raka Durawati nuwun sewu kula menika namung menungsa limrah. Jernyatanipun kewajiban kula menika mboten ngonceki wujuding impeng menika babar pisan mboten. Kewajibanipun nata Durawati menika menika dados sri para kadang Pandhawa. Kula menika menika dados pujangganing para Pandhawa. Kula menika ingkang tansah angulati dhateng sak tingkah lampahipun para Pandhawa. Mila kula sewu menawi sawanipun ing Raka Durawati wonten negari Ngarta menika namung di kadawuhan sepados angon cek impeng menika kala wau
nun sewu sepisan kula mboten ana babakan pasumenan angka kalih epeh temen ing atasipun napa Ndrawati menika lalih ndrogong ing Dwaraka keraya-raya sowan dhateng negari Amarta namung dipun caosi babakan cariyos pasumenan Paduka Prabu ing Amarta Krasna kakangku Perkudara piye iya ngono kena tak arani kogel kagelan penggalimu kogel kagelan penggalimu perkara apa? Katon banget gue mau matur ngesani bareng kakakku rada sugal pengendikane Kresna kakakku mung perkara bareng takon babakan impen Kresna kakakku aku saiki tak takon karo kowe kowe takon apa Perkudara? Pujanggane praja kuwi pegaweane apa wae pujanggane praja kuwi minangka dadi parang para tegese parang pitakonan yen kono apa bareng kakangku kuwi kleru yen to bareng kakangku ora ngerti apa wedine ngimpen tumuli takon karo pujanggane praja Ngamarta ya Wikresna kakangku ega mesthine kuwi menehi keterangan sing cetha monggo kabari pek mau apa wedine apa aja malah rumangsa kogel kagelan pikirmu yen kowe kogel kagelan pikirmu tegese kowe selak kowe dadi pujanggane praja Ngamarta yen kowe selak kowe dadi pujanggane praja Ngamarta kena tak arani ora netepi kewajiban kangge lahir batin usik kok usik aja kesusu yai pun kakang ora bakal selak ning pun kakang kuwi ora ngerti tekliwuring babakan pasumenan tegese pun kakang kuwi ora ana babakan impen Kresna kakangku Perkudara piye saya ora takon karo kowe dapukmu nang praja Ngamarta ya apa lho dapukanipun kakang nang pujangga saliyane pujangga akeh kang padha nyebutake yen nomon kakang kuwi kusiring para Pandhawa Pandhawa kuwi kreta lan jarane yen kreta karo jarane ora gelem laku dadi kewajibane sapa dadi kewajibane kusir kudu nglakokake lan jarane yen ora saiki dadi kewajibanmu kereta lancarane lagi nandang susah mergo bareng kakangku entuk impen sing kaya ngono mekasan gawe goreh rongeh penggali bareng kakangku teko kowe minangka dadi kusir ora budidaya piye supaya padhang kahanane bareng kakangku satepah kereta lancaran mau bisa mlaku kanthi becik meneh apa ngono kuwi dudu tanggung jawabmu minah blai ora blai iki nyatane kaya ngono kaki tuduhno sing sak nyatane impen mau berdine piye jen pancen kowe ora iso merjeki impen wah ora ana gunane kanggo dadi pujanggane praja Ngamarta jagat wis sanggo bodo wayah tur jagat ya Perkudara piye yen to pancen mengkono ora ketang klungsu-klungsu yen melu udu rembug pun kakang bakal ngoncek impen kuwi mau ya para kadya ana yai nun sewu pasumenan sampun ngamandiri Paduka Prabu menika istripun wonten magepokan kaliyan pusaka negari Ngamarta ketitik nalika semanten wonten salebeting pasumenan mboten ngertos kangkan paranipun pusaka cat saking paduan pusaka tumunten nalika semanten negari Ngamarta ketaman pegebluk saged waluya pegebluk menika kala wau wonten madaning pasumenan rawuhipun Kyai Semar ing persasat mangku Sang Hyang Candra Kyai lampah negari Ngamarta menika mangke badhe nami pacoban ingkang wonten magepokanipun kaliyan Semar Badranaya namung semantena semengantos pitados kaliyan babakan pasumenan mergi pasumenan menika mujudaken satunggaling sasmita ingkang Cina Krabawa dening titahipun perkawis leres lan boten menika gumantung anggenipun sesa-sesa kapitayanipun piyambak-piyambak mekaten Kakang Prabu mlengking sang menika yayi dinten samangke kula suwun kanthi sanget sampun ngantos pitados babakan pasumenan menika kala wau ing langkung wigatos langkung prayitna ngantos-atos langkung prayitna ngantos-atos sabab trubusaning satru menika mboten kok namung saking Narendra Manca negari utawi tiyang liyan kebrayan nanging dinten sakmangke menika trubusaning satru menika mapan wonten ing kiwa tengen dengan dika piyambak mapan wonten ing srati sratinipun Nyai Prabu Darmakusuma piyambak mila kedalang kau pelayan ngantos-atos gina akan permono jati sama ngantos netro lahir kemampuan jayi sikro-sikro yang permono konco sikro ngerakin awang sesongko
lain rombeng marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mang rembak ing wadya mung kurdukura reka kiri kiri klonang gono magawiyo gelar si demal janin pasi makan agung nalika semanten samami jangantakan pangandhanipun wonten ing Ndarawati tuh nalika dolen wicaksana wasis tinampi nalika dolen Amarta Prabu Darma Kusuma mekasanan dadosaken sengkel penggaling noteng Amarta Prabu Puntadewa mila nglenggahi kanyut minangka wardu kanthi tujuan wagantir wardu jarama kecok menawa durung abang durung mandhek dasaring pertolo kasaru